tombol subscribe dan loncengnya yo rek, biar gak ketinggalan video terbaru. Matur nuwun. Es krim. Panas-panasnya nih, paling enak yo bakulan es krim rek. Wes jelas payu nih, soalnya kan pasti akeh wong sing ngelak, akeh wong sing pengen seger-seger. Pasti ono sing tuku rek. Caikin, aku njaluk es krim cak. Lho mosok rek 2020 kok saya usum njaluk. Ya apa mana cak, ngelak tapi kok gak duwe-duwe. Banyu bening ayo lo, gratis. Lho kok banyu bening cak? Lek banyu putih iku koyok banyu susu, larang rek. Lek banyu susu malah aku rugi lan. Lek banyu bening? Banyu bening ya banyu biasa, banyu isi ulang. Arep ta? Aku pengennya sing banyu ana omahe cak, tapi gratis. Wah, yo gak iso rek, sepurane timbangane aku kok rugi. Gak iso kulaan, bangkrut lah anakku. Ya Allah, titi aja. Gak oleh. Oh ala lek, melas lek. Ana apa julo? Kok melas ngono? Lah masak, aku njaluk es krim nang Cak Ikin. Gak dikei ya? Wah, wow, jok ngawul kok niku julo. Wong dagangan kok mbok jaluk. Loh, bahaya iki lho pinter rek. Ayo coba yang dijelasno yo, cek julo paham rek. Lek pingin es krim yo berarti tuku lek. Koyo aku iki, yo asline pingin es krim. Berarti awakmu duwe-duwe yo. Atene tuku es krim ta? Aku gak duwe-duwe lek. Awake dhewe ngaplo baleng ae. Wah. Lho, laiki rek. Arek-arek boys kok padha tangisan. Aku kepingin es krim Mas Dava. Aku yo pingin es krim Mas Dava. Wala pingin es krim ta? Ya tuku rek, gak duwe-duwe Mas. Yo wala melase rek. Lek gak duwe-duwe yo. Selamat ngaplo rek. Emangnya sampean duwe-duwe ta Mas Dava? Duwe lah rek. Iki lho aku ate tuku es krim. Lek, Caikin, aku tuku es krimnya cak. Lah ibu e sampean wingi kan yo bakulan es krim Mas Dava. Lah pokok gak njaluk ibu e sampean ae? Warung es krim ibuku wis bangkrut cak. Soale diskon 50% ben dino. Lho ala emane rek. Ya wis. Saiki sampean tuku es krim piro? Tuku telu cak. Sing iki lho cak. Tuku telu. Wah, pasti iki kanggo culah mbek boyo sisan ya Mas Dava. Wah, panjene Mas Dava iki setia kawan lek. Bos temen sampean Mas Dava. Es krimnya ditumbuk telu ya cak. Dadi sitok. Es krimnya ditumbuk telu koyo ngene ta? Iya cak. Sip iki. Kon kabeh aja GR dhisik rek. Iki es krimnya tak pangan dhewe. Le. Wah, maya iki. Nemen kon Mas Dava? Enak rek es krimnya. Wapik lho. Delok entah iki. Delok iki. Tumpuk-tumpuk enak. Iki pasti lek dipangan dijilat-jilat. Maknyus. Suger. Enak. Delok entah iki. Delok rek. Seneng aku rek. Awai penuh kafe pasti ngiler. Tak sayang-sayang kira es krimnya. Waduh. Es krimku. Kapok kawan Mas Dava. Es krimku luber. Lasakno. Mangkani ta. Ojo pelit-pelit ambek konco. Aduh re. Nyeser re. Ampelok aniku es krimnya. Wek. Yoi kira. Sing jenungi ditinggal pas sayang-sayangnya. Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Suun yore, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yore.